冰就是那么简单的，还要怎么退冰？老婆有的意思，一有退冰比较好剪哦。一块这样，一小块这样而已。对。好了啦，拿个包起来。他也说用钢铁的。他说我要带他们去永康街。哦，完了。永康街是东门那边呢。嗯。他就有做切印这样啊。多华在那边有多华的。还有你有这种碗大一点的？有在下面。好。做电锅房里面，那边。哦，对。装什么？豆花用烧啊，烧个食较便利个，因为武器除个讲要坐船啦，吼。结果呢，坐电动的讲老爷车啦，可怜。讲够万啊吼，够。Kue itu iya nama sebeben jen. Ini kampe, scallop, udang kering, jamur siangku, hyoko. Nah itu namanya adalah talas. Air kutang lah ya. Itu nama. Ini gimana? Ini gimana? Sehosia. Tuh. Nah ini talas ya.大家如果要加冬粉，现在泡冬粉比较硬。我不晓得，我现在还看不出来做不。那个其他有2个而已，2块不用太轻的，旧的有2块。哎，这个差。我们在哪里有住在这里啊？在这里。煮一煮再放在这边来。哦。这个油等一下要丢掉。不用丢了啦，下去煮了啦。哦，要油。哎呀。因为蚵仔的香味好吃。在这准备水啊，这个水比较慢呢，在这准备。那个鸡蛋要不要给它干一点？对啊，我的意思这样哦，可以这个好了。
我的衣服都坏掉了，都油，全部都油。哎，你穿可能较伤细尔。这边对我老这边提了，给他走进来。冬粉先下去。等会你收比较快，没有那么快在。都可以。好，下去下来了。酱不可以丢一起啊？还要先尝尝咸度、甜度，尝好了再放这些下去。味精在这里。好。胡椒。哪个小姑姑不喜欢胡椒的？家也聪明，味精，好吃，有甜的好吃。等一下肮脏啊，到最后对。kita tambah 冬粉。这个是花是什么呢？鸡蛋刚才的。itu可以丢下去。还有一个。那个变水，那个是这个。那在这里，但是这个冬粉你很快烂的，太太。不会。不会啊。不会。你分那个也差不多有一段时间了。都会死掉。真的？武汉肺炎会死掉？对。我不知道哎。哦，这样哦。对。那你米粉。以前我们煮一包一大堆的，我们在家不一样哦。人多了。哦，人多。知道了。味精呢？看起来哦耶，好吃。不要放那边，太太，放这里烧了比较安全呢。放那边热。为什么这样？因为我的手还有味精在。全部太太比较好吃。应该如果餐厅最后面太太。知道。还要等它米粉比较香。米粉都有熟了再来。哦，好。这个我们家的要回去记得带回家。对呀，一个小的我们家。肮脏啊它，椰子也有现在啊。下吧。你这是要卖啊，是嘛？你煮啊这点遮大点是。我紧啊，我菜面烫完了，转来。菜面啊，转来。上拄啊来，阮拄啊来，伊拄转来，有来无坐伊车。阮娘亲讲，安尼。坐上个车。我会坐会使坐伊车，省200几块着。结果500带伊。无啦，伊就阮就坐汽车，伊才电话互我。酸辣芹菜，我爱食这酸辣芹菜，煮的来食。等一下，有没有咸？刚才有汤的。甜啦。有咸有？它不要太咸的。Nanti saya mesti gosok, Mbak.
kita bekerja sama teman-teman, masaknya wis kelar. Orang habis makan nanti makan lagi. Jadi mangkoknya nanti 2 kali bakalan. Kok yo bolak-balik menyudes kuwi lho. Kuat kan? Apane ya? Iwak, wong sak menombane iwake cuman siji. Jarene iki ku arep tak kekno mantuku barang jare. Mantune rene. Iwak bawal mau lho. Wong sak menom biyane, he. Sing dimasak kuah. Jarene ku arep dibagi karo mantune barang jare. Mantune ku rene. Kan wis balik onde. Mau telepon kajaran kapan delok rene. Ngono ya rawat di Covid ya. Sing cece kan Kayak kurang apa? Habis kan berminyak gitu. iya Mbak, nek misalnya gak berminyak, dhewe gak oleh nganggo sabun. Sumpah niki karo banyu panas. Gak oleh oke-oke sabun. Jentu. Makanya aku nek umbah-umbah jarang nganggo sabun, no. Ning omah kono sak botol kuwi jarene nek ndek iki setahun, Mbak. Nek aku ki boros, ya makanya nek sabun tek ngono kuwi wis suweneni ae aku, Mbak. Iya, Mbak. Warung men kene walah. Kene mah del ya, ndek ora ngerti ya. Sabun cuci entek ya seneni rumah samu. Sabun cuci aja oke-oke. Tapi kan kok mambu. Memang dek gak seneng nek ambune kok. Lambuku nek ambune iki diubah nek kene soalé. Iki ambune sabune, sabun cair kene. Cece nek tuku sabun ning Costco yo gak nek ambune. Gak nek ambu seger-seger kene. Jare sing nek ambune gak apik, Mbak. Kakan pola carane kok ya. Apa wong ning kene terus ana sing dodol sing mambu barang lek. Tapi jarene wong kene gak patek seneng. Tergantung wonge lah. Enek sing seneng, enek sing ora lah. Mbokku ora seneng. Mbokku mending misale mbokku tak umbahno ngene iki ambune wangi, iki jare ora resik, Mbak. Ora dibilas jare kok ambune wangi ngono jare. Mending ambu uyuh jare. Iya. Daripada ambu wangi. Nah, ini kita harus kelar, teman-teman. Nah, kita nanti ya yuk makan apa? Nggak tahu ya, Mbak ya. Makan apa, Mbak? Itu makanannya nyonya itu semua mengandung non halal, teman-teman. Ditambahin non halal. Paling kita ya makan telur kayak gitu ya, Mbak ya. Makan apa meneh? Telur itu mencerdaskan segala umat, teman-teman. Makanan segala umat. Tenali nyoro. Untung itu ya. Iya, dia kan telepon. Wis jam piro no ya? Jam 1:30 ya. Nah, ini tanganku yang bengkak kemarin itu bengkak meneh gitu. Alhamdulillah rampung. Ndek wis padha mangan. Paling kok bengi ndek balik ya ceritane. Ya ya. Iya, ceritane. Ning kono. 谢谢。 Apa? Paling jawane bener Jawa cerita nek maksudnya paling Sing piye? kan cerita-cerita masalah mbok itu ning nomor Heeh.
Sing telu. Jawa maksudnya. Oh, oh ngono. Oh, renek nek ya. Dicerita-cerita ngono. Tumbak cucuan lah ya. Nah, Indonesia tumbak cucuan.